Mriki napa mriko Mas? Monggo. Nyanyi mriki napa mriko? Sugeng rawuh para pemuda para bos-bos monggo katuran. Sugeng paring kula pangestu ugi. Sugeng anggrah api dedhareng Kang Sampun Sumadyo. Mas Wiyono. Ampun wangsul nggih. Jodhakane saking Setu. Pak Jamari matur sembah nuwun, Pak Giarto, Pasman, Bapak Ketua, Bapak Wadilin, matur sembah nuwun. Jodhakane Om Ambon yang punya prima matur sembah nuwun, Pak Sandi matur sembah nuwun, Bapak Haji Kemis Yati matur sembah nuwun, lan ugi Mbah Sarji matur sembah nuwun. Pak Noli sugeng rawuh. Kengko dibablaske sisan bojo loro. Nggih. Nika sugeng rawuh Mama Cika. Nggih, sugeng rawuh Mama Dika. Sekar bisa nyawang gunung desa. Kok sik dibablaske loro. Bapak Sumarman Gadu. Ayo kita ke sana aja ya Mas. Jadi. Sana. Oke, ayo sini aja ya.
matur nuwun monggo sugeng rawuh ganteng para bos-bos ugi para pegonden ingkang kagungan prima suara menika wonten Mas Ambon punya Bapak Sumarman Dadu spesial buat Bapak Sumarman yang punya Dadu. Asik, Mas Sumarman Dadu. Bojo JMC Konco Dewi sangkan paran audio sound system. Terus juga ramu badan Pak Esandi, Mas Ambon, Pak Haji, Mama Cika. Sampun katur menika saking Pak Sumarman. Oke, mengke terus wonten Lintang Asmara diaturke. Mengke mipil mriku memburi tanggane Pak Jamari, wonten Bos Sambon, wonten Pak Haji. Nah, Bapak Haji Kemis. Yen awan aku radoyan mangan, yen bengi turutan saklisian, sing tak pikir rondo teles etandalan. Matur suwun mawacikan dadi manten sepasar kok wis pegatan. Kota Temanggung pawuke asmara dono. Atiku bingung Sing tak pikir ora rumangsa. Udan krimis ing mangsa rondo manis tansah katon ning mata.
lara pronto disuntik ora tumomong ronco kangen ditantik kok malah menemen lara rindu ditambani malah ngeluh bisa mari yen aku dadi bojomu jam 7 ketok-ketokan pipimu turu jam 8 ketok-ketokan esmu turu jam 9 ketok-ketokan dadamu turu jam 1 lampu terus pateni CMC Konsoding ya, sarangan kalian kadang-kadang sangkan paran audio sound system live streaming bersama cerah foto Cicanto spesial buat Mama Cika matur suwun matur suwun Mama Cika yen awan aku radoyan mangan yen bengi turutan saklisian sing tak pikir rondo teles etan dalan dadi manten sepasar kok wis pegatan kota manggung palukir asmara dono atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa open keres ing mangsa do manis tansah katon ing mata lara pronto disuntik ora tumomong lara rindu diobani kok malah ngeluh lara kangen disuntik kok malah demen bisa mari yen aku dadi bojomu matur suwun nggih bersama Mama Cika kene sik cedak sik Selendang asmara lagi selendang biru. Selendang biru. Cuman aku ki bingung ya, piyai sepuh kaya ngene kok ya ngesake selendang biru versi baru. Kau loh Mas. Ayo. Nggih. Kok ya ngesake selendang biru versi baru. Oh, digarap Sragen. Siap. Nggih. Mas Yono. Monggo Mas Piyono, katuran tindak mriki monggo. Siang pantoro ratri mong eleng manis ati setiaku bisa handuweni marang sangatya Sulaksmi rasa kangen kang limputi lingkang bulan ceki saksi ukayane datang balen jani janji sapoyo mukti sapoyo oh iya Pak Haji karemane wonten lali janjine mangke Pak Haji. Iya. Pak
Arjun iki lali janjine. Siap. Mangke pun aturaken. Monggo Mas Yono, mriki. Mas Yono. Wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning batinku. Bagus antepno rasa atimu atresnaku tulus jroning kalbu. Senajan ngarungi banyu sekara rasaku ora bakal serana. Senadyan nyono koncat saka raga wis tresno ra bisa dipisah. Ayo, bareng Mas Yono. Mas Yono, mungkin dirajeng napa malih monggo. Iki wonten Pak Jamari Sugeng Siang. Tanggung jawab lho iki. Ya, siap, wis monggo nang kene. Tenang nggih, monggo. Monggo Kita nggih. silakan. Buat Pak Kepeng matur sembah nuwun. Om Tono matur sembah nuwun. Juratene. Mbak dari dapat salam dari Pak Kepeng. Toro ratri mong eleng manis sing ati setiaku iso anduweni matur suwun marang sang Hyang Sulaksmi. Rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi upayane datan balenjani janji sabaya mukti sabaya Matur sembah Mas Piyono, nggih Pak Jamari, monggo. Bapak JN Isari sekonco dhewe. nyawetno Wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning batinku. bagus antepno rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Senajan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal serana. Senadyan nyono Sing mburi ra apa-apa sing mburi. saka raga wis tresno ra bisa dipisah. Piye? Nyawere ditransfer. Kira sing Nyawere transfer jare. Asik, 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 asik. Nyawere transfer. Kowe nyedako. Nah, ayo Bapak Sandi. mosok aku urip 7.000. Cair. Siang pantoro ratri mong eleng manis sing ati setiaku iso anduweni marang sang Hyang Sulaksmi. Mama Cika, masa saya cuma 7.000 Mama Cika itu. Masa aku wong iki masalah lanang kabeh ati sing rayu wedok-wedok. Anu mboten sangu. Ajeng ditransfer aja.
Pokoke nek rung dirogohke aja lunga men. Lagi sak lembar. Iya. Wong ayu. Aji. Aku kene wae. Tresnamu kinarya tombo susah jroning batinku. Mama Jika. Nah, ini Pak Haji, Pak Haji. Senajan ngarungi banyu segoro, rasaku ora bakal serono. Matur suwun Mama Jika, berkah saya nggih. Lali janjine. Nah, lali janjine nek Pak Haji mesti lali janjine. Lali janjine, Mas. Iya, lali janjine langsung. Katur kelep kagem Pak Haji. Monggo. Hejo, hejo, mesro. Mas Ambon, Bos Ari. Karemel. Kuwi lagu napa? Dino minggu sing tak tunggu. Mas Ambon, kowe ngajak neng tawananmu. Kok selamule? Kok selamule ya, Mas? Nganti lingsir srengenge. Aku nunggu kowe. Ayo, diaturke mangke Pak Ari, atur kijing miring. SMS rambalesi yen tak telepon malah pateni mangkelaku Nah, aku rawani jak Pak Haji kawan. Kita ngomah wae. Aku njaluk nang toko. Lali janjine tandane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko. Haji. Wah, wis kaya iwak nek kena umpan kae langsung mak kruyu ngono kae. Lah Pak Haji iki sudah keluar kok. Membernya dewe-dewe. Nek wis metu ora. Matur suwun lho, Pak. Iki sing akon Mas Ambon lho iki. Nggih, niki mangke wonten sendang biru ugi kagem Mas Aris rombongan teng mriku mangke wonten kijing miring. Diaturke nggih. Pak Haji mengke berlali janjine napa melih, Pak? Kijing miring. Nggih. Dalem. Kose lagune ora derek kompong. Janjane kowe nang ngendi? Gelakatmu sajak nyukriyani. Atiku sucono kowe kencan karo wong priya liya. Spesial kagem Pak Haji. Oke wonten Mas Ambon. Wonten Pak Sandi. Mama Jika matur suwun. Oke wonten Pak Ari. Bapak Jamari. Dino minggu sing tak tunggu. Susu kiwe, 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 susu kiwe.
Bapak, nggih matur nuwun rawuhipun nggih. Masih bersama JMC Konco TV. Hasil streaming sesarengan kalian cerah foto Cijantung. Wonten monggo Pak Tris. Roko Mas Kepeng. Mas Tris. Monggo katur. Dan juga untuk Bapak RT setempat matur sembah nuwun. Sesarengan kalian wonten Sangkan Parang Audio Sound System. Dek mbiyen wis tak tukokke wujud tali sak isine saiki malah ilang sak selirane lunga menyang endi ora pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki najan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki kali kota ilang oke digoleki nek rono yo Ndi tali ndi Wigojo iki tak simpen tekane pati kali kotang saksi tresnaku kang suci Mbah Kakung yo pengen jogetne to halo yo angge Mbah Kakung mriki mawon iki putune ndi to pun mriki mawon mboten usah munggah mriki mawon yo kepaksa nekat munggah iki Mas Jan elok tenan yang Kakung guys pokoke ndek mbiyen wis tak tukokke wujud tali sak isine saiki lha kok ilang sak selirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki najan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kotang JMC Konco kotang iki tak simpen tekane pati kali
nalika kang saksi tresnaku kang suci nalika kang saksi tresnaku kang suci. Luar biasa. Ayo pasukan biru-birunya. Untuk ibu-ibunya monggo silakan bergabung bersama CMC Kojo Dewi. Yo ibu-ibu panitia. Kalah materi. Asik deh. Sundela nglepasaken senajan batin lara kula kudu nerima. Asik asik asik. Oh. Ayo ibu-ibu dicabut monggo. Kalah kenal materi. Ayo ye. Duwe cinta hartama kula langka. Ayo. Masih bersama Cerambotun Jantung dan juga Nyus Sangan Baran dan juga masih bersama CMC Kojo Dewi. CMC Kojo Dewi. Sangkan Parang Audio. Ayo yang panitianya yang masih longgar silakan bergabung monggo. Cintane kula segede gunung tapi akhirnya kandas rinduku. Yang punya kalah materi. Asik. Untuk Bapak RT, Bapak RW, terima kasih matur nuwun. Ayo sini goyang sini goyang sini. Segede gunung tapi akhirnya kandas tepung. Ayo dicabut Bu. Ayo.
wong loro bisa barengan kula mawas diri kalah kenang materi duwene cuma cinta harta maguna langka matur thank you wes tuker ayo Taman Juruk Gemo Taman Juruk Gemo hi ho ah ho ho ah ho ho ah ho ho ah ho Gemo Ayo punya lagu ibu ho ah ho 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 Kota Solo mudolan mudi ning Taman Juruk Margoe coba yo Bu Eo Bengawan Solo mudolan mudi awan lan wengi osok-osok konangan aja nekat janji ayo mas buat ngurangin kolesterol Bu ayo lemak-lemaknya Mbak Dadi kurangin yuk asik tarik lagi jangan manggut-manggut kok berdiri ayo habis Ibu Marin ayo ning kutha Solo mudolan mudi Taman Juruk Taman Indah Kota Solo mudolan mudi awan lan wengi suka-suka nanging aja ngikat janji cahayaning bulan rajang pucuk ing cemara angin kang teka sasat gawa kendhe tresno banyu pengawan sinara cahayaning bulan lir sewu tian alirap gugah kenangan ayo nyeresake apa sarwa ana asik ning Taman Juruk Taman Indah Kota Solo Taman Kreasi mudolan mudi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali masih di bonus buat pasukan ibu ayo
gening tresno banyu bengawan sinorot cahayane wulan lir sewu tian alirap gugah benan ngersake opo sarwono ning taman juruk Taman Indah Kutha Sono papan kreasi arek budho lan budi sing tuwa-tuwa ngelinge aja nganti lali sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. terima kasih Matur sembah nuwun bunda-bundaku.